kembali lagi di Kulat Junior, Bos. Kali ini aku akan menjadi drummers ya, Lemat. Ya. Drummers ya, aku akan ngedrum, Bos. Iso le aku ya. Bisa. Iki nak nyanyi dia bangke keben bra, Lemat. Keben bra. Minta tolong dong, Mas Wi. Aku harus nyanyi ya Hanana, keben bra ya Hanana. Kenal? Abi nyanyi. Ini rusak ya. Oke, Bu, hari ini persiapan Ini kene ya, Bos. Tunggu ning kene sing nyanyi kono ning kono. Sing nyanyi ning kono ning. gak ada bancaan sih. Bacaan selamatan dulu. Habis isya ya, Bos. Habis isya kita akan selamatan dulu. Dari ngono kok langsung ada hiburan-hiburan kok sing nyanyi ning kono ya. Kedoan. Ning kedoan, Bos. Oh, sing nyanyi iki lho artis iki. Tapi nyanyi Ngerti ora suara kok cempe lho kok gak nyanyi. apa-apa. Bisa-isane. Yo sadangku ilang nang ndi. Burung-burung rusak, Bos. Ceklok, Bos. Ngawur ayo toh. Kayak iki kesenggol iki lho. Iki kurang nono Ki. Nono. Ini gue sing kalung masa iki kalung akeh. Lah wis setel ngono. Lah nyapa, Ben? Rasain dulu kembali. Tanya, Pak. Sacoba imbang. Pacarmu siapa, Bi? Pacarmu. Sumpah. Emang teko, kan jam berapa? Jadi nanti live di YouTube-nya. SKC. Oh, di YouTube-nya SKC Kulat channel Bos iki HP-ne wis standby di situ. Terus jelaskan. Jelas terus. piye to? Iki apa sih? Kok live ning kene. Nanti baca komen gak ya? Baca. Baca komen. Ya. Nanti ini nyanyinya di sini. Ya. Sini nyanyinya, tapi kita akan selamatan dulu. Nah, itu adalah ketuanya, Bos. Ih, Pak Amu toh. Nah, ketuanya Pak. Kan nanti bacaan ning kene sret, baru bacaan langsung live kita live. Langsung tok bentak belang. Mas Dilek kok elekmu to Mas Lemat? Lho niku klasik. Gatum kaijo. Oh, mboten penak niku pengkuh niku. Gak wayah anu ke lho, versi kae lho. Pengkuh niku. Kayu lho kuwi dienggo catakan kuwi. Wong wis dijot ora apa-apa kok. Pengkuh nih. Saya Mas jadi tukang rokok Mas. Sepan jungkas. Enggak, Bos. Jungkas mat. Ah, sembarang purun. Nanti tolong. Angko lho. Angko lho. Oh, edan. Yo, ben ra Kopi lho kok menamen kowe. wong iki ya. Gak oleh ngono kuwi. Roknya fashion iki. Ajan. Bareng-bareng mawon. Iki tekone di awan lho. Gak apa-apa edan. Nanti saya bisa tuku rokok sih. Jenengmu sapa aku lali ya? Mas Heru. Heru Purnomo ya? Nggih. Heru Purnomo. Gitaris Bas nih. Gitaris apa orgeng? Gitar. Gitar. Kok saya mikir Gitar apa ya? Orkes kadang yo elektron. elektron sampean nyekel melodi apa bass? Melodi. Sampean biyen awale otodidak apa kursus? Awalnya otodidak berhubung ketemu temen saka Bandung. Insya Allah dikasih ilmu sedikit. Kok insyaallah piye to? Dikasih ilmu Oh, langsung. dikasih, ya. Ilmune insyaallah ya gak enek. Maksudnya insya Allah itu saya Bila Tuhan menghendaki loh. Nah sekarang kamu wis iso isone ya cuma iso-isoan belum apa ya sambil belajar. sik belajar ya. Iya, tahap belajar. Lagu sing paling juwadul paling kuno sing sampean coba tak tes Merah Santika melodine piye? Teng teng. Oh ya. Ya iki jadul. Nah, kamu Mas yang ngobrol Oke, siap. Sampeyan wis ngerti aku toh? Sampun. Kondi. Pak, yo SKC, Pak. Oh, Didi. SKT. Ya sembian rene to, Bos. Sing biyen rene. Nggih, sing Ya. isi
Tahun baru. Oh, tahun baru cuman aku ki wong lalinan maklum. Tak kira sing sitoke kae sing saka Madiun. Sampeyan ndi to? Aku lo rebet. Krebet. Iki kita kenal karo Pardi. Mas Pardiaye pernah Ya naik ke sitoke sing wi masjid wi kidul jembatan Mas apa? Sing podcast karaku ning Mas Deni. Nah, Siapa tuh? Siapa ya? Rebet ah. Apa sing podcast? Gak roh, Mak Supardi paling kenal Supardi. Oh, seperti Aye. Ya. Dulu memang satu komunitas gitar sak Madiun. Oh, pernah sama-sama ya. Ya dulu dia di Republik Metro kan. Setauku. Tapi saat itu tak ner Republik Cina ya. Enggak ya. Republik Metro. Nah, iki rokoke wis teko. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tambah berkah Tambah SKC. berkah SKC. Malah masuk buka ya, Pak. Aku tahu iki. Ayo main nih kok Didi anu leru. Nah, jadi Bisa. maksudnya Savana? oh Savana belum pernah kono ada gitarisnya. Oh, Dewi. Jadi sampeyan dijupuk, jemputan. Tapi gak duwe grup dhewe. Enggak punya. Enggak punya. Enggak punya. Wah, iki. Lah saiki Simba. Lah Simba kadang aku lek gak ngono Asmarno. Tapi gak ada sing puwaten, grup musik sing paten. Enggak punya. Ikuti cencang ucul terus apa Dik? Ucul ya. Tentang ucul itu. Misal dang. Alah aja iki dikte wong to. Iki kok iso. Ben aku dhewe. Ngono. Iya. Ya tak tunggu ya. Ya, rokok. Ngono ceritane Mas Heru iki adalah salah satu gitaris melodi Mas ya. Ya. Saya melodi. Nah, aku biyen ritem iri. Nanti Pegang no. Aneh. Ono gitar, Wah, ono. ritem aku seneng. Aku ukulele ya iso ukulele. Telelet. Ya iso. Karena aku dulu Oh, nek lek mat iku gak ukulele, tukulele nek lek mat. ukulele. Tapi sampean sing dibelek mat tadi sing aku arep mancing iki sampean. Iya, betul. Hobi mancing. Insya Allah kemarin rencana arep mancing ning Notopuro ternyata Ya. udan malam-malam. hujan ya. Udan saidik lho. Mancing paling jauh Mancing paling jauh laut lepas ya. Gun ya tahu. di Manado dulu. Di Manado pas kerja ning tambang wi. Bukan, gak kerja ning tambang, Pak. Piye? Ono saudara di sana. Oh, mancing laut. Oleh layur ya. Air Barakuda. anakan hiu. Anakan hiu. Anak hiu. Hiu martil ya, hiu martil loh. Anak hiu betul. Anak hiu. Kowe guyu tak apa tau? Hiu martil wae. Ora roh bos aku Hiu ki. martil. Kalau orang Manado bilang iwak sako. Ada Iwak sako, anak hiu cek ciliki. Kene sisike. Tapi sing berotane banter itu barakuda. Ya. Barakuda nak senar mecek-ecek tuku lek Karno alah celang. Oh, gak ngerti. Gak ngerti nak mancing ning laut. Ngeri, ekstrim. Aku Aku ikan JT Giant Traveling lumayan. Giant. traveling iya iku JT sing blenduk bunder wi. Lumayan. Banter wi. Ora tunai piye, Bos? Nah, tuna banter. Karek tuna gigi anjing apa tuna sirip kuning lho. Duh, Gimana? Tuna gigi aja. Aku biyen kok aku malam iki tak kira apa tiba ikan mula-mula. Oh, lah kodi ya. Gak iso nglangi ikan wi. Lagi. Wi, ikan sing paling gak disenengi nelayan, ikan mula-mula. Mbok gede buntut ya? Nah, ikan mula-mula. Masa iwak gede buntut? Alah, kuwi iwak paling kuthuk kuwi. Dipangan separo karo hiu lho jek urip. Gak iso mlaku kuwi, ngeli liwat arus sembarang. Kan mula-mula. Terus aku tahu digondol apa iki penyu blimbing. Lho, tak kira oleh kresek iki. Tak kira oleh kresek kan kalem. Berarti kok ngene balik neh muter. Wah, apa iki? Penyu blimbing lah. Itu blimbing madu. Lho, penyu blimbing tak rilis lho. Karena penyu blimbing hampir wis Punah. bukan tipis jadi dilindungi gak oleh. Kita semakin menipis. Nah, iku lho, jelasnya Mas Caca iki gak jopo. Penyu blimbing. Lah aku ning laut jadi suku bajo to aku. Iya. Lebih golek aku biyen seneng aku manahi. Manahi wae ngerti koyo tembak. Iya. Lah iki aku sak menit biasane.
Ning dasar set. Ya sak menit lho iki. Yo, kacamata ning dhewe aku buntur sakmene. Ora siji-siji kene ora buntur sakmene. Lho, oh gak percaya. Padahal ngono ning kok laut jarang. Kok iso jarang lho. Ora pero lahir Bim. Probol iku mbakku pesisir Bim. Tapi lho, bane pesisir Loh. bos. Pakku neng apa jenenge kerjane? Neng pelabuhan, pelabuhan. TPI. Lho ngeri Oh, berarti. Mbah. King kulot. Lho Ngeri nenekku sekali. seorang pelaut lho. Oh, nenekmu seorang pelat ya? Kan lagune cuk. Nenekku seorang pelaut. Gak sekolah. Iya, gak tahu sekolah. Kata sekolah. Nenek moyangku Orang pelaut. Gemar mengarung Luar samudra. Lebih lo. Jang ombak, tiada takut. Lawi lo kok lawi lo terus. Moyang biyen apa iki jenenge? Alah. Jajah perdagangan lewat jalur sutra barang kuwi. Sih ngeri ya berarti. Madagaskar iki taklukno. Lebih lo. So sing naklukno Gajah Mada. Gajah Mada ngawur aduh Jajane kawan. kabeh biyen. Jan ngeri tenan. Kok ngerti? Gajah Mada. Nenekmu seorang pelaut kok iso gak roh kowe. 80% dunia bumi ki air ya Pak Dik. Air. Air, ora mancing kamu rugi. tidak mancing. Alah, dan kamu tidak mancing, rugi. Dari planet mana kamu? Kamu hidup di planet mana? Jadi ki Pak Dik ki ceritanya syukuran iki. Bukan. Background. Background, jadi syukurane Ropi, GTA Semuanya mencakup. Kawan, yo mencakup semuanya. Rasa syukure diwujudno seperti ini. Kita live musik sambil makan-makan. Sambil makan, selamatan ya. Ben berkah YouTube wong-wong wi. Ben semakin semangat ngonten ya, Duk. Delok bantuan Mas Heru. Mas Heru Mas jauh-jauh Heru. kita datangkan. Cedak gini mumun Mas ya. Alhamdulillah tidak. Jadi nyanyi ya ngerum ya. Alasannya sing apik sama Mas. Lah iki Pak Dik, lah iki. Terus apa itu sablah. Ya betul. Sablah terus nak ngawalor terus nang notok sapa mbuh warunge. Kuwi mbiyen zaman cilik aku nang warung iki. Yo nom-nom. Nom-noman. Warung sak Jawa Timur tak gegem Bim. Alah. Contel. Bature wah kecirik-cirik ngono. Beda unta gandol telu. Unta gandol telu anak sing kene ning ngarep. Medale wong loro, wong mburi stoke. Ya, gak. Dadi ning ngarep ya medal, sing mburi ya melok medal. Piye to? Kretek. Padahal iku iso diisi sikil loro iso. Iso. Dadi ne apa nek ngulai bareng lho iki. Kowe gak kesel Bim munggah barang kuat kretek no. Gere gak dioleni. Ae muni kretek. Ora ning warung kok isen Pak Pitondel mu gak iso. Zaman biyen motor sing duwe kur camat, guru SD kur ngono kuwi. Sepeda ontel kabeh. Kopi rego piro nggih? Kopi. Alalah. Buh, kopi rego piro? 100. Paling lali ya. Ya awak dhewe gak ngerti ya Sob ya. Soalnya kan kita Gen Z. Aku wis gak ero. Zaman ku SD lho 5 ngebeng duwite winting lho. Emang ebeng ki apa nek Pak Dik? 5. 100 gak enek sik 5, selawe, 30. Rupiah wi. Rupiah. Bunder sangka 5 ono ta? Iya 5. 75 enek, 50 enek. Iya. Kurang enek 100 lu enek. Alah. Aku tahun duwe anu kae. Sanggup 75 wis oleh pecel. Rupiah. Kerupuk upil kuwi dhuwure kayak kangkung, sambel suwi-suwi. Ya. 75 rupiah, repes. Iya, repes. Awak dhewe 1000 rupiah gak payu ya, Duk. 1000 rupiah permen telu. Zaman biyen. Sampeyan sik zamani berarti anu apa jeneng kerja melu Jepang ngono. Tahu, aku Kok iso naiki malah. Ngene iki, waduh Malah. duduk kerja rodi jenenge ya kerja cuman Romusa. ya kuwi dikei sego tapi bathok, anune bathok, adae. Oh, bathok. Bathok kambil lho. Piring rong enek, piring kok Piring rong enek. Jepang. Zaman Kok sakmono, dinasti Ming, piring kudu pesene nek dinasti Ming. Piye? Ming Sari was-wasil. Dinasti Ming. Kok dinasti Ming sing gawe piring dulu Cina, Jepang iki ndisi. Indonesia gak ngerti, jadi bahan akeh tapi wis gak saged-saged gawe piring.
mangkok sangka iki bathok kan kaya wae dhewe kaya kaya iki bathok kuwi akeh di anu. Lho. Dene numbuk dulu. Dadine gak enek alat berat kaya nggo madhetno lemah gak enek. Nganggo ganden, kayu gedhi ditutuk duk. Duk enek digejrok-gejrok ngene. Kuwi nganggo krak, plek. Dadine gawe puncak bendung itu manual. Senti-senti manual. Jadi itu wajib, duduk wajib militer, tapi wajib kerja setiap desa. Wajib kerja. Setiap desa misalnya neng kakak satu kepala keluarga, tapi neng wong lanang setor. Kudu maksudnya. Gak dibayar bos ngono. Bayar pendut ya bayar. Dibayar dikembangan kowe syukur wong biyen. Lah kowe zaman biyen zamane Mbah Lurah Dongkol, kowe gak jaga ning sawah. Sawahmu dirampas. Kowe gak gelem dulu namanya celengep. Seleng apa bos? Celengep iki. Jagane sawah lho, jaga ancer banyu ngono iki. Kowe gak nyang. Padune sapa iki? Rampas. Jajak milik berarti. Keras. Sawah akeh. Wis arep anu iki. Mesti kuwi. Wis angel iki Mas Fatah teko. Iki sudah habis isak bos, langsung saja. Langsung saja nunggu teman-teman. Nunggu teman-teman datang. YouTuber kena ngejo, terus aku tadi sedikit ngasih undangan ke teman-teman Bendungan juga. Bendungan. Jadi iki wis teko ugi. Wis teko. Mbok sing nyauri kowe karo Haryono tok, liyane gak iso ya. Mbuh. Paling alalah lot wong iwak wedhus aku tuku sate iso. Ya bila. Iya, gak apa-apa. Oke bos, nanti Mungkin ada kepentingan. Ajakane apa Nanti. to bos? Makan. Wis Mas damang ibarat koyo. Mendina makan ya. Ora man mati lho, Pak. Yo yo. Lho tenang. Makan besar ya nek kene iki ya. Wajibe ya. Kudu mangan. Kudu mangan oke bos Ya, dadi. mungkin karena ada rezeki sedikit kita Alhamdulillah. seperti ini, cacah urunan ono ya wis gak apa. Ngeri ya, ngeri ngerong. Geng sadus. Wis adus, lemat Mas. Wis semua sudah ready. Mati. Karek Ade mempersiapkan ya Sob ya. Yuk kita mempersiapkan. Jangan lupa nanti tonton live-nya di live SKC Kulat Channel bos di cabangnya Madagaskar. Oke terima kasih, jangan lupa di like, komen, dan subscribe hanya di Kulat Junior. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung